Terima kasih.
dinner. Sampai
nyebut balik ning mantan. Sepurane masih ning pangkat indah masa lalu. Apa ora kene? Wingi genggam tanganku. Curhat tentang seharusnya enggak untuk dikenang. Terus dua. Tapi sampean pelampiasan ku kok radio. Kelas sih. Paling yang mana
sempet nangis, tangisku sing ketahan. Aku kangen, opo kowe ngerti, yo mong kowe wong ayu sing tak tresnani. Tinggal bali ke
wong ayu tresno mungkin aryo tombo susah ngacro neng batenku wong bagus antep no rasa hatimu tresno madep mantep mung kowe tenane Mas orang liya Jangan lupa like, share, dan subscribe.
petang katon mendung arah jeluk tulung bingung anggonku nembung aku wis ikhlas berjuang koe bilang dada sayang aku orang nirungu ninggal kenangan
Tangguran di sunti
Apa iki sak tenane takdirku sing jawake sliramu peto ati peto lambe wis kandung mati rusukku kan mesrungokno nangisku beci pesan ngerangke lintang ning angkasa kowe teko gawe lono marang tresno iki wis telaku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lono I'm not afraid to die.
sing jawab ke sliramu peto ati pe Thank you.
Aku mau lampu lilin, kang mau pat
aku terima ngalah. Sopo wonge sing betah, aku terima mundur. Jodoh wis ono sing ngatur, ora tak ketuni, ora tak tangisi, mending aku golek ganti. Aku kudu kuat, los prei mboten pareng sambat. Aku kudu bisa, senajan uripku rekoso. Optimis wae, sing penting perjuangane. Yakin Gusti mboten sare. Jorak
Lamanya kita berpacaran, sudah waktu.
atimu mergo gedene rasa tresno mung kanggo seliramu. Rasane yen lagi kasmaran saat tenane ati iki ora lilo aku pamit kerja ninggal kowe lunga demi kowe aku lilo ninggal kowe kerja supaya bisa urip moyo. Tak tahu